Lela, lela, lina. Marang risang kati rati rati Ratune wong cakra kembang Jaya Kusuma Simring Kula thank you.
Thank you.
Lalan lagu mau tak kemurian enggak garasi,
Aku anggere krungu swara gagah tenjang terus kelingan pengendang handalku. Sinten? Mas Erin. Nek ora digarap semarangan ora manges. Nggih. Monggo aturna. Kita fokus mas, fokus ora ini mergo eri ini terus gaya goro-goro njaluk kopi mau ora fokus padahal mas Pengki wis ngomongi alon-alon ya yende waroto tanpo semoga atur diayu rena lumantar langgam gagat injang katur gagat injang wajib banget.
ketoke modele ora nganti entek penyanyine. Iya, iya, Mas. Wong gelak panas. Hati-hati, waspada. Bar ngono Asep wis kanginan. Sidik ra apa-apa. Cunduk laris. Angel ke
tan kena ati nombas yang apa kong nantan de dalam konsep rene
sesembahanku mas. Ngene lho, ora iso roman belas iki jan wis piye. Apa iki wae wis? Lah iki wae wis. Terimalah sesembahanku. Inilah apel. Nek danang kaya ana bitenge aja apele. Iki ana bawane lho, Pak. Heeh. Bitenge kaya ne. Iki ana bawane. Heeh. Kowe apele, danang bitenge. Apel ndekne mari bodho. Iki nek bawane ngene iki. Apeliku. Bener Pak? Bener tak Mas? Kosek. Lah iki kan bawane ngono. Jelaske, jelas. Apeliku. Aku kerjanya tempe LN ya. Terimalah, ini apel beracun. Nek wis dicucuk gorene ya wisnya. Chandra gelem jerek. Iya wis. Chandra geleme turah. Chandra. Apele kek meen, ditenge kek ne danang. Lah kuwi apel asli. Iki lho kesukaan kuwi. Wis senengane semangka. Ora aku seneng iki sing ya mondo-mondo Mas, ora nah. Ora atos, ora empuk. Kuwi sing jenenge semangka ya kuwi ya. Iki tomat Mas. Tomat. Oh. Chandra golek perkara tomat. Iki tomat. Iki tomat. Anu. Mas, aja sing ora entek buahe kuwi. Mbok dudute kabeh iki kok ilang kabeh lho. Ya gelem wis. Rina wangi jati hati Lantra sotso Lur keputi Lantar terkenati Kecewa.